mengamkan dalam sisi kita membaca Al-Qur'an, sehingga wonten sing jenenge ilmu tajwid, ilmu makharijul huruf dan sifatul huruf lan ahkamul huruf. Nggih. Dan iku nek sampean melajari ya monggo. Dadi enten jenenge idhar, idgham, ifa, iklab nya. Nek ketuwek niku biasane pelo gah. Ya ta? Nggih enten. Pokoke ngono kuwi. Nah, sisi yang kedua niku setelah kita membaca, dari bacaan tersebut yang diambil intisarinya adalah hudalinas sebagai sisi petunjuk. Sebagai petunjuk. Kalau dalam petunjuk kalau dalam sisi petunjuk ini kita harus mempelajari Al-Qur'an dalam sisi makna dan artinya. Nah, dalam sisi makna dan arti ini perlu bimbingan daripada para masyayikh, para guru-guru kita. Sehingga anak-anak ini kenapa dipelajarkan di pesantren-pesantren yang tujuannya adalah untuk itu. Sehingga dalam sisi kita memahami Quran itu kalau perangkatnya itu kan harus ada mulai daripada 12 bidang ilmu. Yang pertama ya tajwid, terus nanti nahwu, shorof, gitu. Terus ada balaghah, mantek, ma'ani, bayan, sampai nanti kita harus memahami fikihnya, harus memahami tasawufnya dari sisi hadis, ahkam hukumnya, dan juga ulumul Qur'annya itu harus paham. Hingga perangkat ini kata sangat. Nah, cuman ngeten, karang perangkatnya terlalu banyak niku, terus wong niku kadang santri niku kiambak niku terpancang dengan satu hadis. Mangkola fil Qur'an bi ra'yihi falayatabawa ma'adahu minan nar. Barang siapa yang berkata dalam Quran sesuai dengan ra'yunya sendiri, pendapatnya sendiri, maka silahkan siapkan tempat duduk di neraka, kan itu. Hingga para santri pun kadang takut untuk menyampaikan daripada tafsir itu keweden banget, uga wani. Wis lulus pondok arep nyampe ke tafsir uga wani. Nah itu ya. Memang itu tadi karena ketakutannya. Tapi kalau istilahnya kita itu takut, bahwa dhewe ini sing santri, sing wis mempelajari itu, dan harus menunggu kalau istilahnya menyampaikan tafsir kudu sempurna. Ya memang harus, kalau idealnya itu sempurna. Cuman ketika kita menuntut sistem kesempurnaan awak dhewe ini kudu sempurna. Wong akhir zaman ini arep mempelajari Quran sempurna iso gak? Ngerane sing iso. Ya makanya kan nanti hanya ada 1-2 orang saja. Ketika hanya ada 1-2 orang sing iso, terus kita sebagai seorang santri ini kok enggan dengan apa yang kadar kita harus mencapai derajat yang sempurna, itu adalah suatu bentuk keangkuhan. Mulane sampean santri-santri cek kadar ilmumu sepira kok ngajar nggih sedika dawuh yai kan ya. Ora usah dadak ngapunten, saged niki kula dereng saged sempurna dan sebagainya. Kita memaksakan diri sempurna itu angkuh, sombong. Ngoten nggih. Dadi sudah pun diwakan ngajar-ngajar ngoten. Jadi ngeten. Ya yang bisa dalam sampai tahapan tafsir ya silahkan. Karena nek orang yang sing wani buka tafsir, sing orang yang sing wani buka tafsir, nanti lama ilmu itu akan terdegradasi. Sehingga tipu daya setan niku pinter, Pak. Anda itu dituntut, dibisikkan was-was nek kuwi nek rung sempurna ora wani ngajarke ilmu agama. Sehingga dengan bisikan seperti itu banyak santri akeh wong sing ngerti agama niku tidak mau berkontribusi dalam agama. Dan niku tujuannya setan berhasil karena diwaswaskan bahwasanya untuk mencapai daripada derajat pengajaran itu kudu sempurna. Mulane kathah ngeten tiyang niku sangger buka, mungkin sampean buka napa nggih kitab hikam, Wanasa libat utawa tafsir utawa Bukhari utawa dan sebagainya. Cek apa kuat sanggane lah ngeten ta. Nah justru itu ibaratnya orang ketika dia ndak dibimbingkan dalam sisi ngaji niku gak dibukane kitab, gur biasa ngomongan dan saja. Niku mengke sanate kepiye? Bukannya ditradisikan bahwasanya kita ngaji itu dari masyayikh kita dari masyaykhnya dari masyaykhnya. Nanti sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu namanya musalsal sanad. Sehingga nanti sing
napa niku sing ngaji niku ya ora reka-reka omongane dhewe, sing ngrungokne niku minimal jadi mustahik yang bersumber pada sanad yang jelas. Dan dadi pomo sampean iki setengah santri itu wis masuk Pak ya. Setengah santri kawak lho ya. Niku wis masuk. Mergane napa? Ya siji, berarti sampean menghadap pada seorang ustadz ataupun kalau jenengan kali Habib Soleh ya Habib Soleh yang beliau malah nusasal sanatnya luar biasa. Ora gur sanat ilmiah tok, tapi sanat daripada nasab. Jadi pemakasarane mriko warise Kanjeng Nabi niku jelas. Niku warise Kanjeng Nabi jelas niku dadi napa anak secara napa biologis. Dan nek kula-kula ngeten iki atau santri-santri sing nasabe rapati jelas ya mbuh teko kenarok kudu galam mutung itu. Lah kok ngerti agama itu kan sanad dalam sisi biologisnya ndak dapat. Tapi insya Allah sanad secara ideologisnya seberapa persen niku dapat. Sanad biologis niku napa? Ya sing sanate asli dari bin dan bin. Wonten niku hubungan darah. Lah nek sanad biolog napa ideologis ya kuwi wong-wong sing piyambakipun diwarisi ilmu-ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya sanad ataupun waris secara ideologis ataupun anak-anak ideologis. Wonten dadi loro-lorone wong Jawa niku alhamdulillah kiai ustad niku ibarate wali-wali Allah Subhanahu wa taala pun disebar teng tanah Jawa. Lah awake dhewe mung kantun derek menane kun aliman au muta'aliman au muhiban au musmi'an. Wis pokoke papat iki nek sampean rasa dadi alim ya dadi sing ngaji. Ngaji ra iso ya minimal sampean niku seneng ya sampean minimal ngrungokke. Ngrungokke rapati iso kok yang kesibukan minimal seneng. Aja ngasih blas seneng ora ngrungokke gah. Ya ngaji wegah alim sapa apa maneh. Lha arep dadi apa? Karena itu adalah kita yang berpegangan al yauma yut'aqula unasim bi imamihim. Di mana nanti kita di akhirat itu diseru sesuai dengan imam-imamnya. Lah kowe mulekmu sapa? Melokmu ibarate ya sorane sing mbok eloni ya sudah, nanti bingung. Di akhirat awake di padang mahsyar itu menjadi orang yang kebingungan. Lah mila niki awal Ramadan nggih, awal Ramadan karena niki wulan kagem hormat dhateng Al-Qur'an niki kula wasaken tafsir nggih. Niku pertama ya biasa langsung kita dimulai dari surat Al-Fatihah ngoten nggih. Nggih, Fatihah to. Penapal to? Wis ra ketangan ngamtang alaihim ora apa-apa sampeyan itu bapak-bapak wis tuwek sih. Mungkin nek pengen bener ya ngaji tahsin ya to. Ning biasane sampean kapokmu mosok dadak kon ilate tok mlutat-mlutet kene. Ya ta wis wek. Ya wis pokoke lah sampean niki iso maca kadare piye iso maca telah Pak nggih niku. Dadi ngeten nggih. Memang dalam sisi tuntutan umumnya secara tuntutan sempurna niku kan makhorijul huruf niku kudu nek a ya a tenan, nek a ya a tenan ngoten niku. Tapi dalam sisi batiniah niku wong Jawa jaman biyen niku ra enek Pak sing fasih. Ning napa niku ya mandi Allahumma Rabbana tolak balik kabula slamet lek ngoten ta. Ya kayuku ya kayumu ngene ta. Niku asline ya hayu ya qayyum. Ya ora nek model ngono kuwi niku ngudungane ya kayuku ya qayyumu ya kayuku ya kayumu. Ngono ya mandi Pak. Padahal nek disebut fasih gak. Ora fase, tapi keyakinan nih nggih. Dari sisi keyakinan. Lah itu menunjukkan Gusti Allah Subhanahu wa taala niku ya ora standar-standar banget nggih. Ngerti nek ilatmu ilat kaku. Ilat wis ngono wis ditampa. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fatihati utawi surat Fatihah makiyatun au madaniyatun. Ya enek sing ngomongke makiyah, enek sing ngomongke madaniyah. Wis terserah. Niku Imam Nawawi men dikake ngoten kok sabu ayatin, pitung ayat. Lah niki sik dadi perdebatan niku sabu ayatin niki nggih. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Wa sabiatu siratal dina ila akhiriha. Lah sik yang ketujuh niku adalah siratal ladina ila akhirnya siratal ladina an'amta alaihim ingkanat bismillatu minha nek bismillah niku melok
Fatihah. Dadi sampeyan ngrasa debat Pak, kadang enek wong imame nek kene langsung alhamdulillahirabbil alamin ini ta. Enek Kak? Ya tahu to sampean? Ya semajit-majit kendilan niku. Ya niku mbah Fatihah napa bismillah niku sir apa ora sir aku ya ora ndunung, ya to. Ning kok suwe-suwe niku kadang dadi fanatik. Ya fanatik. Wah, imame ra nggo bismillah sah ora sah terus melayu pelencing sampean. Ya ta? Ya ngoten niku. Lah sing nganggo dalil bismillah kono ya iya. Wong bismillah ora masuk Fatihah kok dadak nganggo jenenge Fatihah niku alhamdu, udu albasmalatu. Ya terus piye Jan? Kabeh niku duwe argumen, semuanya punya dalil. Cuman sayangnya itu sekarang jadi identitas langsung alhamdulillahirabbil alamin dienggo wong Muhammadiyah utawa ya to Salafi lan sak piturute sing nganggo bismillah kuwi jarene NU wis karemmu. Wis dadi politik identitas. Jane niku ngeten nggih. Nek caku ayatin itu memang bisa diperenco. Dadi ngendikane Mbah Nawawi ini ngeten. Asabiatu siratal ladina an'amta alaihim ilahir. Dadi siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin niku sak ayat. Ya secara kasarane kitab Quran ndak ngono to? Ya delok ana wae. Nek bismillah nomor 1 niku kata siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin niku napa? Sak ayat dhewe. Niku 7 bismillah masuk. Lah nek ngeten wa illam takun minha falsabiatu ghairul maghdubi alaihim. Nek ora nganggo bismillah niku sing ketujuh niku sangka dimulai saking ghairil siratal ladina an'amta alaihim. Niku pedhot ayat ke-6. Sing ke-7 niku ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iku prontong ngono dadi engkel-engkelan. Lah itu. Ya niku nek sing ora nganggo bismillah. Nek aku tak takok saiki, umpama sing ora nganggo bismillahirrahmanirrahim dimasukkan satu ayat, dhek duwe Quran sing beda, wiril maghdubi alaihim niku napa ayat ke-7 niku pasti nganggo bismillah ayat pertama. Golek ana Qur'ane lah. Quran mereka niku dhisik alhamdulillah apa nganggo bismillah? Bismillah. Ya sing gunakake Qur'ane sing niki ta? Sing umum ta ya? Lah ya ora ge Quran dhewe ya. Sing model ayat pertamane langsung alhamdulillahirabbil. Lah iya, wong Qur'ane sing gunake Qur'ane ini nggunakake Qur'an bismillah. Ya repot Kang ya. Nggih mboten. Lah ya golek-golek ana ndang sing langsung alhamdulillahirabbil alamin delok Qur'ane mesti lah nganggone tetep bismillah. Lah ya nganggo Qur'an sing umum beredar niku yang sudah disepakati secara umum sebagai Qur'an nasional Indonesia ataupun dunia. Niku tetap memasukkan bismillah niku ayatun min basmalah. Sa ayat sangka bismillah. Mulane niku terus sing ibarate rada rawani sithik menampakkan identitas ya bismillah nganggo sir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngono ta? Nggih. Lah niku nek sampean niku langsung entek bismillah napa alhamdulillah bismillah niku pamaya diitung-itung sah ora? Ya repot toh. Nek keyakinan ibaratnya ngeten, dalam sisi sampean memasukkan bismillah niku satu ayatnya, kok mengikuti daripada wong sing langsung alhamdulillah orang nggo bismillah niku ya gak sah. Ngoten lho. Terus piye carane? Wis bismillah dhewe. Utek ya. Piye jangan piye. Ya angel to, mulane repot. Lah dalile nek secara hadis niku napa? Ketika ibarate perkara yang lain saja, misalnya sampean arep ngising, arep ibarate dodolan, arep mangkat yang alas, arep ibarate mangkat nyambut gawe. Niku lah ibarat sampean niku nglangkah pertama kabeh niku dimulai dengan bismillah. Arep madang ya bismillah, arep nyambut gawe bismillah. Dikane Kanjeng Nabi kullu amrin dzibalin la yubda bil bismillah fa huwa aqta. Setiap perkara yang ada kebaikan tidak dimulai dengan bismillah maka pahalanya terputus, tertolak. Apalagi salat ini ya. Ya mungkin nek pas arep niate nganggo bismillah ya. Lah ngono ya iso neh ya, Ang. Ya repot toh. Ya mulane karemu ya sampean iso ngondisikan dhewe. Cuman kita tidak boleh apa itu meruncingkan permasalahan tersebut bahwasanya memang
Sab'atu masani, 7 ayat yang diulang-ulang yang namanya Fatihah itu ada 2 versi. Kalau bismillah masuk 1 ayat, itu yang ketujuh adalah dimulai dari sirotol ladina an'amta alaihim. Nenek bismillah tidak masuk ayat, itu ayat ketujuh. Berarti ayat pertama kan alhamdulillah, itu juga ada dalilnya. Ini disebut alhamdu. Al-Fatihah ini jenis alhamdu. Berarti kan alhamdu dhewe tetap alhamdulillahirabbil alamin. Berarti bismillah ra masuk ngene. Nah terus nek bismillah ra masuk Quran ben niku enek nggon apa sebagai awalus sur. Ya pancen awalus sur iku kabeh bismillah. Cuman itu diambil dari Al-Fatihah. Wis ngono lah ya rasa sesuai ngono ya. Sampeyan ku keyakinane ngene. Dadi nek kaya ora nganggo bismillah, ayat ke-7 dimulai dari ghairil maghdubi alaihim. Kaya pitu, ora nek 6 ya tetep macane pitu. Wis ngono wae. Wa ya mustamilatun ala arba'ati anwa'in minal ulumi. Al-Fatihah niku mengku wahya te Fatihah iku mustamilatun mengku ala arba'atin ing atase arba'ati anwa'in ing papat pira-pira macam minal ulumi saking pira-pira ilmu. Ahaduha utawi salah sijine arba' niku ilmul usuli, ilmu usul. Iki rada-rada jelimet ya Pak ya. Ya wis lah ngene, dadi ngaji tafsir niku rada jelimet ya. Sampeyan rada mikir sithik. Dadi ora kaya apa ngaji sing jenenge apa fadilah. Nek fadilah sampean bapak-bapak monggo jenengan bulan Ramadan niki pahalanipun wajib dipun tikelaken pira? 70. 70. Sunah nggih. Pira? Pira? Nek ngamal sunah kaya dene ngamal wajib. Nek wajib kaya dene ngamal 70. Terus sampeyan iso ngitung. 70 ngoten niku jane mung sanepan dalam sisi berarti pribahasa dalam itu nak nganu kata-kata majas nggih. Kaya dene ngeten nggih, sataf tariku umati. Ini salasun wasabuna firqatan. Umat itu akan terbagi terpecah menjadi 73 golongan. Iku apa ya 73 tenan. 73 perlu akeh. Wah nek Indonesia niku sensus MUI niku golongan enten Indonesia lho. Islam tok niku niku 210. 210. Berarti kan ya ora guru 70. Lha malah niku 73 niku nek bahasa Arab niku majas dalam artian kaya sampean niku ngomong ibarat wong kok midar-midar swidak jaran ngoten niku nek. Kok midar-midar ping swidak jaran. Lah nganggo jaran bareng iku iso ngendi to ya. Niku asli ping swidak utawa oke. Lah ya dadak nganggo jaran bareng iso ngendi yo. Wong wis suburan anu midar-midar ping 25 pira niku to jan. Selawe. Nah 25 genah selawe ya. Nek piye selawe tenan? Enggak. Jadi perkataan kalau Arab itu biasanya 70, 73 niku majas. Tapi nek Indonesia ya swidak jaran 25 utawa nek celaka 13 ya toh? Iya, Pak. Wong jarene mulane jenenge napa? Huruf 13 niku. Sakral itu. Iya ora. Pokoke sang uripmu 13 ngono waduh wis cilaka terus ngene. Melempem ya jeblok kabeh apa-apa wis. Niku. Nah. Ya sekarangmu, mulane serasa diyakini nggih, ngoten niku diyakini malah dadene drawala sampean nggih. Wis ra cetha. Lah niki teng Quran niku Al-Fatihah niku memuat daripada 4 macam ilmu. Yang pertama tadi ilmu usul. Ilmu usul niku ilmu dasar. Waqat jamaat al-ilahiyatu fil hamdillahi rabbil alamin. Pertama niku nek dalam ilmu usul niku ilmu dasar. Dasar dalam sisi kita belajar agama niku pertama adalah mempelajari uluhiyah, yaitu tauhid. Dalam tauhid niki mengke termuat dalam lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim itu membahas tentang Allah, tauhid. Wa nubuwati
terus waqat jamaat al-hiliyatu wan nubuwatu. Nomor loro tentang sisi kenabian fil ladina an'amta alaihim dalam lafat alladina an'amta alaihim. Niku sing bahas para nabi wong-wong sing pun asal nikmat. Nah terus ilmu usul yang ketiga wadarul akhirati fi maliki yaumiddin. Itu tentang masalah kampung akhirat niku termuat wonten ing ayat maliki yaumiddin. Jadi ngeten Pak nggih, ilmu dasar teng agama niku wonten telu. Pertama, ilmu ketuhanan. Sing jenenge ilmu tauhid. Niku sampean ngaji karo santri-santri niki biasane nganggo Fathul Majid, ya ta. Terus nganggo napa? Mul Barohin, gitu. Niku terus napa Anwarul Tauhid anu apa niku jenenge wis akeh kan ya. Ngasih lali mbuh wis. Wis wae iku ya wis minimal Fathul Majid ngoten nggih. Niku pernah ngaji ngoten niku. Dadi teng pesantren biasa Pak adat ngoten. Ya paling rendah niku aqidatul awam wis niku tauhid nggih. Nek aqidatul awam niku sak cilik-cilik kan hafalan nggih. Niku kan hafalan. Teng pesantren-pesantren ngoten niku membiasakan agar anak-anak dalam sisi usia dini sudah diperkenalkan dengan ketuhanan. Siapa toh Allah SWT itu. Dan gimana terus dikenalkan Allah maujudun qadimun bagi mukhalifatun lil khalqi bil itlaqi. Itu sakbadane ngoten niku. Oh niku pertama masalah mulane kan ngaji Pak anak-anak sampean nggih. Kan ngaji tentang tauhid. Ya niku teng entene teng pesantren. Teng TPQ biasanya ya jarang. Nek TPQ zaman biyen niku wonten Pak. Nek TPQ zaman saiki ra enek gur kon maca Quran. Gur Quranan, tajwid kuwi ora teko. Apa ora? Gak teko. TPQ saiki tajwid itu gak teko kan. Lha sangger SMP niku menyat aja melayu ora sida ngaji ya toh? Lah iya, agek piye lho padahal SMP niku ngaji tajwid niku agak anyak iso. Agek bocah niku agak anyak paham. Dikei pengertian itu baru mulai bisa. Ngono sudah di stop. Enggak boleh ngaji. Ya wong bola bali ya itu peran daripada orang tua. Peran daripada orang tua. Mulanya kula pengen niku jane di setiap masjid-masjid itu hidup lagi TPQ dengan bimbingan apa niku santri-santri kan per daerah niku kan minimal ya adalah santri-santri nggih rakyat sitok loro itu dikinerjakan. Ngoten nggih aja ngaji ora dibaleni neh. Ya aja ibaratnya terus ngeten, kita ndak usah jangan pesimis niku ilmu pesantren terus tidak boleh diterapkan dalam masjid-masjid atau daerah. Pancen kudune ngeten, ketika tidak bisa anak itu mengenyam ilmu pesantren dalam sisi tidak bisa mengenyam pesantren dalam sisi dia harus berada di pondok, tapi jangan sampai istilahnya dia tidak tahu akan ilmu pesantren. Ngendikane teng kaidah fikih malayudraku kuluh layutraku kuluh. Barang sing gak iso diraup semuanya minimal jangan sama sekali gitu. Lha saniki niku dikastakan ilmu pesantren engko nek di napa ibarate diajarke ning desa ora mblokek kabeh ngono ya. Wah terus engko sing tuwek-tuwek ya ngono wah ngaji kan wabot apa kuat sanggane terus piye to Jal. Wong padahal ilmu itu untuk semua orang kan. Apa ibaratnya nanti yang sing itu ilmu ya gur ibaratnya anak-anak pesantren saja. Lah terus anak pesantren tugasnya apa kalau dia tidak menyampaikan kepada umat? Mulane sakniki kadang ini dimanipulasi. Bukhari jarene umat kabutan, Hikam jarene umat kabutan. Apa meneh? Ihya jarene umat kabutan. Sapa ngomong jenenge Quran niku ki ambak biyen niku turune niku. Kitab pertama Quran diturunkan kepada orang yang sudah paham atau belum paham? Kepada orang sing wis muslim apa sing kafir? Muslim apa kafir? Jajal. Quran niku lho, Quran ini diturunkan pertama untuk orang muslim apa kafir? Lah ya Kanjeng Nabi napa diutus Gusti Allah teng Mekah. Mekah dhek diutus niku nggawa sing jeneng undang-undang hukum daripada Allah sing jenenge Al-Qur'an. Lah wong Mekah dhewe kahane pertama wis muslim apa kafir? Kafir. Berarti wong kafir saja bisa memahami
Lah berarti wong kafir wedok melajari Quran. Lha saniki santri cuk wedine ra ukur. Wah jangan kalau nanti berarti Quran ini dipahami oleh orang Yahudi Nasrani bagaimana kalau disalahgunakan untuk menyerang kita dan sebagainya. Agama sing jaga kowe wae pangeran. Lah iya. Agama itu yang menjaga Allah SWT. Kita ra usah komo luhur, ora usah khawatir. Jenenge Allah SWT Al-Hadi. Al-Hadi itu sebagai pemberi petunjuk, dan Allah ketika mempunyai sifat itu lazimah. Lazimah itu terus-menerus ila yaumil kiamat, sehingga rusaknya umat ini kayak apa, provokasinya orang Yahudi Nasrani dalam sisi merongrong Islam itu kayak apa, Islam akan tetap terjaga. Ora usah khawatir, Kang. Wis saiki khawatir biyo-biyo nek pelajaran Nasrani piye, yo ra piye-piye. Banyak orang Nasrani, banyak orang Yahudi yang mereka itu meneliti daripada Quran, meneliti Islam, entah dalam sisi sains, teknologi, dalam sisi ibaratnya pun ibarat ilmu fisika, dipas-paske karo ilmu teologi, dipas-paske karo ilmu falak dan lain sebagainya, gitu, astronomi. Nyatanya setelah mereka terbantahkan, Quran itu tidak akan bisa terbantahkan dengan argumen mereka, gitu. Justru mereka, bener ya Quran ini sudah ribuan tahun tetap autentik dan kaulnya itu pasti benar, dan apa yang dikatakan di dalam ayat di dalamnya itu pasti ada kenyataannya. Dan niku nek sangka digawe menungso ora mungkin, dong ta. Mulane rasa wedi ya piye belajar wong Yahudi ya ben malah beneran gitu. Makanya Rasulullah SAW itu ketika beliau niku istilahnya dalam perjanjian Hudaybiyah itu dalam sisi perjanjian tersebut itu semuanya merugikan umat Islam. Wong kasarane ngene, wong sing budak niku ya tawanan sing wong kafir sing digawa wong muslim kudu dibaleni nyang ibaratnya habitat kekafirannya. Itu dibalekke. Nek wong kafir tawan wong muslim niku ora dibalekne. Iku urip ora? Urip ta? Urip. Secara finansial niku ibaratnya suka Kanjeng Nabi rugi serugi-ruginya. Cuman Rasulullah minta satu syarat saja, biarkan umat manusia mendiskusikan berwitok. Oke, mat nek ngono oke. Akhirnya setelah ibaratnya ngoten wong dan diskusikan Islam jarine pengirane Muhammad itu pencipta langit dan bumi. Terus pengemirane awake dhewe niku sik latauza ngoten niku digawe sangka watu. Kasarane digajel kuwi ora bales sih ngene iki sih. Terus mulane terus enten ayat aruni madza khalaqakum minal ardi am lahum syirkum fis sama. Coba perlihatkan kepadaku apa hasil karya daripada Tuhanmu. Nggih. Mana yang diciptakan dari belahan bumi ini, bagian mana yang diciptakan oleh Tuhan-Tuhan mereka dalam dunia ini, gak enak kan? Ausyirkum fisama, ataukah mereka itu pernah Tuhan-Tuhan mereka pernah udu gawe langit semen-semen pirangsak ngono lah ya bro. Enten yo enak akhirnya iya yo ngirane Muhammad kita tetap bener. Nah dengan diskusi ilmiah kayak gitu akhirnya banyak orang-orang kafir, orang-orang musyrikin Mekah yang mereka logikanya masih jalan dengan mempelajari ayat itu, akhirnya malah masuk Islam. Mulane ngeten Kang nggih. Jadi kita sebagai santri, sebagai umat Islam merasa khawatir. Islam niku nek didiskusikan itu pasti menang. Oke? Pasti menang. Cuman nek didelok niku figure wong Islam, iki ya jeblok. Ndang dhisik dibangkake model kaya-kaya sampean niku. Wong Islam wonge tuyak tuyu. Wis ora nek teknologi menguasai ekonomi rendah wonge endi-endi cilik-cilik desa ya to. Gaene sarung ngungkang-ngungkang esuk-esuk bangun ngene niku. Oh niki figure 11 kae sing dapane sing dadi pimpinan delalah kok yang korupsi ngeten to. Wis kok yang proposal dan sebagainya sifatnya jek ngono-ngono wae. Ketika yang menjadi tolak ukur umat Islam niku elek. Ya wong Islam ya ngene-ngene iki wae. Gitu. Mulane ketika ada niku ibaratnya dikatakan kae lho Islam wonge kaya ngono dan sebagainya, aja ndelok wonge. Nek wonge pancen tidak ideal. Lah iya tah, saiki zaman biyen Islam niku di bawah Rasulullah ya jalan.
Lah Rasulullah wafat diganti oleh para Khulafaur Rasyidin juga jalan. Setelah itu ditinggal mereka, terus diganti para tabiin juga jalan. Setelah itu di era di kita dibawa oleh Wali Songo jalan. Ditinggal Wali Songo saat ini gur diganti berarti guru mudin sing nggawa mudin ya toh. Ya kelasé kuwi ustaz-ustaz sithik ngono ya. Kuwi Islam ya tetep jalan. Itu kan bukti bahwasanya Islam ini yang menjaga adalah Allah SWT, bukan kita. Sehingga Allah mensifati dirinya Al-Hadi sebagai pemberi petunjuk. Rusaknya dunia ini kayak apa, tetap Islam ini akan terjaga. Ya. Mulane sampai nih berarti engko nek aku ra enek terus aku mati sing ganti sapa? Ya enek gitu. Wong ora nganggo kuwi Gusti Allah duwe stok akeh banget. Mulane wong gen ora kumo luhur, seolah-olah kok jadi pahlawan neng desane terus dadi pembawa hidayah ya rasa ngono gitu. Biasa wae nggih Islam nggih derek sing saged kula ngeten ajeng derek nggih monggo mboten napa-napa agama niki gadane pangeran. Tak enten kula nggih agama jalan mboten enten agama nggih saged nggih. Nggih ngoten niku. Pun iku nek sampean makome to kaya ngono kuwi wis makom fana Kang. Dadi ora kumolu uhur ora kok yang ujub. Saniki repot tok. Lah sagranya pinter sithik nek ujube kumat ya. Dadi kula nek ngomong ngeten niku, akeh wong alim, ya to. Akeh wong ngaji, pengine alim ning dadi alim malah dadi tambah goblok. Ya niku wau. Dhek niku mben alim. Napa ngaji. Suwe-suwe dadi ngerti ilmu agama. Sewis ngerti ilmu agama ujube kumat. Nggih, drengkine umat. Ujube kumat niku nek kene iki nek ora nek aku apa iso kaya ngene iki. Lah engko giliran nenek ibarate pesaing baru, pendatang baru, cah cilik enoman sisan umure ado, luwih pinter drengkine ya kumat. Dindhe kono ra ngimami ngono ya wegas mbegeg wis watuk-watuke jek panggang imamine ra aku ora sus ngono kuwi. Lah niku sing dadekne ketoke suwe ngaji ngerti agama ketok istiqomah ning sansaya suwe mas sansaya tambah goblok. Mergane niku napa dengki. Dadi nang hikam niku ngritike keras Kang. Nggih, keras. Dadi ndak ada orang ibaratnya pintar apabila pintarnya itu yang digunakan hanya untuk tujuan dunia. Mulane masyhur ngendikan Kanjeng Nabi ngeten, man asdada ilman lam yasdad illa dunya zuhdan lam yasdad minallahi illa bu'dan. Kowe tambah ngilmumu ora tambah zuhud mek donya, malah kabeh sistem agama mbok dadekake donya. Nek ngene tok sepiro, nek kono nganu nek kono itu kehormatan apa ora. Aku nek masyarakat itu posisi apa ora, karo aparat aku digunakake apa ora. Donya tok Kang. Jadi tambah ilmu ora tambah zuhude mek donya malah tambah umat, ora tambah cedhak mek Gusti Allah kecuali jauh malah ado. Pun nggih dadi niku. Terus ilmu usul yang kedua niku adalah ilmu kenabian, nubuwah. Niku terdapat dalam aladina an'amta alaihim. Saniki ngeten Pak nggih tak cupleke sithik. Bedane nubuat karo ra nubuat. Niku sangka diri kita. Nubuah niku ngeten. Ciri khas daripada nubuah. Kula tak contone sing paling gedhe mawon. Wa ma ngeten nggih. Wa ma as'alu min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Itu yang masyhur. Ngoten nggih. Niku Rasulullah SAW dalam sisi berdakwah dia tidak akan menginginkan daripada ujroh niku ya upah. Bahwasanya upahnya itu adalah dari Allah SWT, Tuhan semesta alam. Niku nubuah, nubuah. Jadi sampean is ngono kuwi nek pertama niate lho perkara itu salam tempel perkara itu kehormatan niku dudu tujuanmu lho Kang. Ora malah nganyang-nganyang. Aku nek rono anune pira. Oh repot ya malah narik barang. Aku nek kurang semene ra jalan. Wis payah. Ngojo nggih. Ngoten niku wis jadine repot wis. Umpama perkara sampean niku salam tempel kurmate sampean niku urusane sampean. Nek umpama kasarane pun ora ono ya ora apa-apa wis tetep aku ngaji terus kian.
Ini ibaratnya dibiasakan Ustadz harus ngoten niku nggih. Harus dibiasakan sampean-sampean santri-santri engko nek dadi kiai gitu. Niku wis kasarane dadi sing ikhlas. Enek salam tempel ya mangkat ora enek ya mangkat. Santrine 1, 2, 3 ya mangkat tok ngomong ya biasa semangat kaya nek santrine 1000. Ngono ya. Padha wae. Aja kok ibaratnya seteko 5 males Kang. Ajine sesuk wae. Itu giliran untuk 200 wah tuh menggebu-gebu. Pertama langsung Assalamualaikum. Ya langsung digia ya guys. Yo. Wis ora zamane Kang wis ngoten niku jaman biyen ngoten niku wisan. Dadi napa meneh teng Ramadan iki ngati-ati teng Ramadan ngeten iki ajang pembuktian biasanya. Kula sering wingi ngaturaken memang fastabiqul khairat itu baik dalam sisi berlomba-lomba dalam kebaikan. Tapi yang namanya fastabik kalau diartikan sebagai berlomba-lomba, pasti yang namanya lomba itu perlu yang namanya rival. Kalau ada rival nanti ada pemenang, ada yang kalah. Nah yang menang nanti kumo luhur terlalu congkak dan sombong, sing kalah kecewa. Itu diantisipasi. Mulane fastabik niku bisa diartikan bersegera. Kowe ndang-ndang wae nek nggon Ramadan ngeten iki cancut tali wondo, persiapkan dirimu dalam nafkah yaitu dalam sisi gelombang-gelombang kebaikan. Ora usah berlomba-lomba. Ya umume ngene Kang. Ya nek lomba mangan kita menangan sampean. Utawa lomba panganan, sasarane ngeten, "Mahmu sahurmu apa, Dik?" Ini pupu karo kolak, anggonamu apa? Aku spaghetti. Engko sing liyane gur teko sambel korek sego jagung wis ora wani ngomong blas. Iya ta? Wis. Yes, saniki ngeten mawon Pak nggih. Ya umpama itu bulan barokah semuanya ada itu memang alhamdulillah luar biasa. Tapi umpama itu semuanya tidak ada, Anda jangan mengeluh. Wis gawe wae berarti pose kaya dina biasane. Enek iku ya pangananku. Kuwi kadang kan ngenek-ngenek gitu, ngenek sing ora enek. Ya berarti nek genek berarti ya enek. Terus akhirnya kowe malah menuju jalene sasi boros. Sapa yang sing ngakon ya. Wis kepakat cuy, malah Ramadan tersangka jarene sasi boros. Sakmu dhewe. Wong sasi barokah jarene Gusti Allah Syahrul Barokah malah kowe ngomongin sasi boros. Berita berarti nek kowe ngomong sasi boros iki tekmu sedekah ora ikhlas yakin. Umpama ngetokke takjil dan sebagainya, wah entekku semene cacah. Umpama tak kalkulasi ngono iku teko akhir Ramadan aku remuk. Yo, ya ngono. Wong iki kesempatan ning ngai buka wong sesisip kurma pada orang lain maka dia dapat pahala dari orang yang diberi. Ngono wong gerutune ra ukur. Ngoten sing ibu-ibu ya iya. Yang ibaratnya yang gerutu hanya ada urunan entek pira sang rodok kukyang langsung betul tak penduduk kae. Tlo ini. Ya ra. Wis. Iya ta. Lah ora saniki awake dhewe niku ngetoke nggih arisan ku tar tutupan. Ngene wae tutupan to? Iya, 300.000 del, 1 juta del. Giliran nggo khidmat nggih napa niku nggih takjil nggih napa jaburan enten niki 70.000 merengute bature diperenguti kabeh. Ya ra. Wis model-model wae. Ha niku jenenge nggih wong utek-utek jek donya wis ngoten niku nggih. Ya perlu disadarke ngeten nggih. Dadi ngeten nggih kesempatan ngeten niki nek sampean iki iso ngamal duwe keluasan, biasakan. Nggih sampean ngamal. Ning sing liyane ora usah drengki. Biasane kan modele ngene to. Nek kono metune rada apik ngene to. Engko biasane umpama kasarane ngeten. Kajian Senenan apa Minggunan ngeten metune arem-arem siji. Pas Ramadan betokoke pupu karo sego apa kerdusan. Wis ngono ora samare-mare bature. Ya ngono ta pisan. Wong arek sedekah ya dilarang ya to. Mosok sedekah kudu kon padha standare sing rendah dhewe. Parah ya to. Serakal ra sido mangkat. Ya sing kuat ora sido mangkat carane ngono kuwi lho yo. Lah mbok yo kebene dhek duwe ngono alhamdulillah wong ki dibiasakan nglegono. Nek kowe iki iso ngetokne aram-aram siji ya alhamdulillah rasa meri karo sing iso ngetokne pupu karo kerdusan ya to. Nek sing iso ngetokne pupu karo kerdusan kok gur ngetokne aram siji ya kebangetan. Iya ora? Lah ya jale barate apa sugih tegur padha karo sing ngetok sing kiri ngono berarti sin ora lah.
Ya kelas haji, omahe magrong ya to, usahane lancar arem-arem siji cah, ngono wae cilik. Wisin ya to mulane ngeten distandarkan nggih. Wong niku aja njeluk padha. Lah kadang ibu-ibu pengajian ngoten niku njeluke niku standare padha. Sing kere ya ngetokke arem-arem siji kuwi rekoso, Pak. Ya to? Lah sampean sing sugih mblegedhu kok arem-arem siji, prit ya to. Upil ya to. Ngoten. Ya kepenak sing sugih berarti. Mulane ya udah sing iso ngetok karo marang siji standare ngono ya aja dinyek wong pancen kahanan ekonomine. Nah, nek sing sugih ngetokne ibarate ungkusan, kerdusan ya pancen wis jamak lumrahe wong sugih. Mulane nuruti masyarakat niku serba repot. Nggih. Ngene salah ngono salah. Mulane jenenge golek ridone manungsa niku goyatun latudrok sing jenenge perkara sing ora mungkin digawe. Mulane sampean niku wis kaya napa nggih ajarane Salman Al Farisi niku. Napa Luqman Al Hakim nggih karo anake niku. Wis nang kowe iki rasah ibarate gabres omongane wong. Omong wong niku enake neliti awake dhewe niku salah terus. Lah jal wae tenang. Ayo awake dhewe nyang pasar. Nyang pasar nggawa jaran kledhe. Kledhe cilik. Nah, disike niku ngaten. Disike, "Nang, ndang tumpak ana. Aku tak sing nuntun." Anake numpak kang anake sing bapake sing nuntun. Piye persepsine wong? Anak ra ndek adab. Wong tuwek kon nuntun anak kang enek dhuwur. Ya ta nang kleru to? Kleru. Anake genti kon mudhun. Terus bapake sing numpak. Wong tuwek ora mesakean anak penak-penake ning dhuwur anak kon nuntun jaran. Kleru neh ora? Bareng ngono ya nang ganti. Jaran wong loro numpak kabeh. Sing anu piye? Wong rande berperi kejaranan. Wong kledhe sak umil kaya ngono ditumpaki wong salah meneh. Medhun kabeh dituntun. Jaran siji dituntun wong loro, wong gendeng. Wong kudune jaran kudune tumpak malah dituntun wong loro. Wong jalan sak upil ora bakal mbresot dituntun wong. Kleru neh ora. Bare niku sisan aku tak culke ta jal. Ya diculke sisan. Wong napa ibarate bondone gur jaran siji wis diculke. Kleru men. Nah ini kan nuruti menungso Pak. Awake dhewe niku ora sida arep agama niku sampeyan niku wedi terus. Nggih. Sampeyan niku wedi terus. Mulane wingi kula ngaji niku teko ayat niki nggih. Tak eneke nggih. Wa ka ayyimin nabin qatilin mahu ribbiyuna kasirun fama wahanu lima asobahum fisabilillah. Jadi akeh saking para nabi yang dia itu berjuang bersamanya sareng para nabi niku ribiyun. Wong sing tingkatane wis robaniyin. Robaniyin niku wong sing paling cedhak karo Kanjeng Nabi sehingga mereka dengan dekat kepada Rasulullah, dekat kepada Allah. Mulane ngendikane kul ing kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Nek kamu ingin menyatakan cinta kamu kepada Allah, maka ikutilah aku, kata Rasul. Jadi sampai nek pengen derajat robaniyin, kuwi kudu melok Kanjeng Nabi. Nah terus sirine wong melok Kanjeng Nabi niku sinten? Fama wahanu mima asobahum fisabilillah. Cirine wong sing iso sampai derajat robaniyin, cedhak karo Gusti Allah, kekasih Gusti Allah kanthi nderek Kanjeng Nabi, ya kuwi wong niku ora dadi rumangsa ina, ora rumangsa apes gara-gara perkara sing menimpa dheke ana fisabilillah. Jadi syaratnya ngeten Pak, nek sampean pengen dadi robaniyin, niku sampean harus berkontribusi dalam agama, kudu duwe peran di dalam agama. Tapi dengan peran Anda di dalam agama, ketika tertimpa suatu bentuk kehinaan, suatu bentuk musibah atau bentuk penderitaan, sing sampean niku gara-gara agama malah dadi soro niku ora ndadekne sampean niku rumangsa kaya wong apes, ora rumangsa dadi wong ino. Nggih. Terus lanjutanipun wa madaufu, terus ora rumangsa lemah.
Nanti dek sampean niku berjuang di dalam agama terus tertimpa musibah, ada ujian dari Allah SWT, sampean ora lemah. Ya panggah biasa ngono wae. Ora nek urusane ujianku iki karo agamaku. Malah niki pancen ujian dari Allah SWT untuk menguji imanku. Ngendikane Gusti Allah langit to ahasiban nasu ayutraku ayyaqulu amana wa hum la yuftanun. Kowe menyangka nek kowe ngomong iman terus dijerni wae nyang Gusti Allah ra diuji. Tetap untuk membuktikan iman kita benar atau salah harus ada ujian. Makanya aja ngarep nek sampean niku ibarate itu ngagama terus uge mblegedu nyaman, tentram, sentosa, damai, sejahtera. Ora nek alangan setunggal punapa. Ora iso. Ya, niku jenenge nglamun. Lah kok wong lak ngono to, Pak? Pengine salat, ngagama, ngaji nyang masjid barokah, uripe nyaman, tentrem, sejahtera, sehat walafiat, panjang umur. Ngono to? Ora iso. Ngono kuwi model wis tambah ana dhewe karo sak karep-karepmu ngono. Ya etuk ya. Tambah ya oleh nggih. Wa madha'ufu rugi ya. Iya. Repot. Terus tidak merasa lemah, wa mastakanu. Terus dia tidak merasa hina. Jadi sampean niku nek ngagama ngeten iki, Pak. Sampeyan aja ngilo awakmu, rasa ngilo gitok ya. Sampeyan iso ngilo gitok to wis ndek ngagama. Sampeyan niku duwe nikmat agama itu sudah luar biasa. Itu sudah nikmat yang tertinggi. Coba bayangkan, umpama sampeyan niku urip ngene terus ndek nikmat agama. Apa yang menjadi ibaratnya kebanggaan Anda ketika kembali kepada Allah? Enek sing jamin selamat meneng ngersane Gusti Allah. Ora enek. Tapi sampean niku dengan keadaan sing donyane ya biasa. Uripe ya biasa, donyane ya biasa. Wonge ya biasa. Tambah di bawah standar padang sasane. Ngoten niku nggih. Itu ketika sudah punya Islam itu sudah nikmat yang luar biasa. Lah sayangi sampean niku duwe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kadang ini delok wong sugih biyu caca. Ya toh? Wong kok penake kaya ngono. Oh iya gelo sing ora salat sing ibarate ora sujud malah uripe mblegedu yo ngene ta. Lah nek pengen yo ngono ora salat. Ya sono ngoten niku nggih. Tenan niku Pak nggih. Dadi resepe nek ngono kuwi. Nek sampean niku tidak merasa bahwasanya Islam itu adalah nikmat tertinggi. Rumangsamu nikmat dunia yang mereka dapatkan itu lebih tinggi daripada nikmat Islam Anda. Padahal apakah itu bisa dibanggakan ketika nanti menghadap Allah Ta'ala? Tidak bisa. Sing iso nyelametne sampean niku sujud-sujudmu mek pangeran niku. Dunia yang kamu bayangkan milik orang lain kelihatannya bisa membawa kebahagiaan terus membentengi daripada bahaya, terus iso napa ibaratnya nggo nyogok malaikat nek perlu ya toh. Iya. Dayane yang ngono kuwi. Itu mereka merasa dengan seperti itu akan bisa selamat dunia akhirat. Padahal tidak. Ketika tidak ada sujud, tidak ada pengakuan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tidak ada yang bisa mereka banggakan di hadapan Allah. Ketika mati sudah awal dari kesengsaraan ngiyeh-ngiyeh. Iku awal mulanya. Mulane sampean di Islam niku ya mlete sithik ngono Pak nggih. Mulane enten niku. Enten yo sahabat. Dhek kiri biyanget. Kiri ngoten niku dhek wong Islam. Terus bare niku Islam. Bare Islam niku kemelinti, kemaki ngoten niku. Ayo Pak mlaku ya dekleng ngoten niku. Yo dekleng. Ya kowe ketoke koyo sombong ngoten ae. Ngelawak sithik ngoten niku. Dan secara tabiat, secara perilaku niku sebenarnya itu dicerca di dalam agama, ndak boleh. Wong perilaku seperti itu ndak boleh. Tapi kabar dari langit dia itu disukai Allah. Ngoten lho. Maka Rasulullah tanya, saya itu mau tanya, jane perilakumu ki nek secara syariat niku gak pas blas. Ora pas kuwi syarat. Ning kabar saka langit iku senenge pangeran iki. Maksudmu piye ndek jal kowe ngono kuwi? Kemelinti, kemaki, deglang-degleng ngono kuwi. Anu ya Rasulullah, saya itu miskin sekali, tidak punya apa. Tapi saya masuk, saya kenal la ilaha illallah. Aku mencintai engkau dan mencintai Allah, mencintai engkau. Saya tidak mau ya Rasulullah mencitrakan bahwasanya Islam itu lemah. Saya tidak mau mencitrakan bahwasanya dengan Islam ini saya menjadi orang yang semakin sengsara. Mulane tak gawe-gawe kemelinting ngeten ya. Ngono ki ya oleh.
Mulane sampeyan iku kudu ngono, kok kemelintimen demi Islam. Iya ya. Ning sayangi sampeyan kemeliti tabiat ya. Ya. Kacau ya. Ngoten nggih, ora sing disenengi pangeran malah digiajil malaikat. Nggih. Jadi ada alasan nggih. Mulane Islam niku a'la wala yulaleh. Islam itu tinggi. Mulane sampean niku ngene Pak ya. Sampean niku kere, surande mobil ra apa pakaianmu wis tumpang camping mikul pacul yang nggo seporot yang Tegal nggo kathok kolor. Wis ngono to biasane. Nggo enek wong nggo Alphard lewat ngeten niku. Sampeyan rasa nglirik biasa wae ya. Rasa mbok lirik rasa biu. Enak yo kaya ngono. Apa meneh nek londo, niki nek nek londo, Pak. Nggon aku akeh turis-turis londo blodor-blodor akeh. Nang ngerti lewat sing wedok biu wong ayune kaya ngono. Ya ta. Kene rapati enek. Ben aku akeh mriko. Ya ora rasa nglirik biasa wae. Lah kulite jebeh kaya babi ngene. Ya sampe ngerti negara nggon TV tok. Jadi ngatain guys, sudah tidak usah melirik saja. Masalahnya ketika Anda melirik, mereka tuh bangga. Kita mbok dilok bio-bio, kono ya deklang-dekleng. Ya geleng-geleng rumangsa itu menang mereka. Dan Anda dengan Islam rumah sahin, ngatain guys. Jadi rasa ngelirik. Mulane ngendikane Gusti Allah taala niku wala tamudu ainaika ilama mata nabi sajamihum jahratal hayatid dunya. Ora usah nglirik bondo sing duweni wong liya. Itu fitnah bagi mereka kalau mereka tidak Islam. Ngoten nggih, nek mereka itu tidak kenal la ilaha illallah. Ora usah nglirik biasa mawon. Kan kita perwira to Pak nggih. Niku dadi jangan merasa hina. Niku syaratnya sampean dadi robani. Dengan Islam sampean pengen dadi robani nggih. Niku siji dari Kanjeng Nabi niku mau berperan di dalam agama. Siji kuwi sik. Peranmu apa terserah, sing iso dandan-dandani keran ya dandani keran. Sing iso godhog-godhog wedang ya godhog wedang gitu. Sing iso resik-resik nukang ya nukang teng masjid maksude ora nuwang nek jobonan kono iki awakmu dhewe kuwi. Ya glidek. Sing duwe dhuwit ya ibarate iso IN-IN apa metu kan kayak gitu. Semuanya berperan silahkan. Dengan pikiran, otak, tenaga, waktu, Anda silahkan. Apa yang menjadi peran Anda? Sehingga anak-anak itu tak pondok nih, kok ibaratnya apa mungkin berkontribusi dalam agama. Itu harus ada perannya. Lainnya peran dengan agama, sampean dengan fisabilillah itu tadi, terus ada ujian dari Allah, terus sampean niku ora rumangsa ino, tidak merasa lemah. Tidak merasa sampean niku napa niki apes, ora rumangsa lemah. Niku biasa mawon. Ujian ya ujian, nggih. Ayo ora ana hubungane karo Islamku. Ngoten nggih. Niku terus Anda tidak napa rumangsa tidak merasa hina, tidak merasa lemah. Ngoten nggih. Nah, niku. Penting niku Pak. Niku sampean syaratnya robaniyin. Arti yang saniki ngetok. Kata-kata ini imane niku ora minggring-minggring to. Biasanya ngeten. Oh ngendikane Gusti Allah nek ngritik wong ini ya ngeten nih. Wa minan nasi mayabudullah ala harfin. Enak wong niku sing Islame niku minggring-minggring. Minggring-minggring niku alamate kecemplung karo selamat to kandine. Cemplung to. Lah ciri khasnya apa sing Islame minggring-minggring niku? Yaiku fa'in asobah heronit ma'anabi. Nek dhek niku kanthi Islam niku dapat kebaikan, uripe mblegedhu penak sejahtera ya toh, dapat nikmat yang banyak, anteng. Islame ya anteng tenan. Wis ruwegep 5 wektu, dhewe. Adzan diborong dhewe. Perlu imame. Ropel terus ya, selama Ramadan aku terus. Oleh gonta ganti ya. Ngoten niku. Wa inna sabat fitnatun ing qalaba ala wajhi. Tapi dengan Islam terus dia dapat ujian. Dapat fitnah, dapat ujian hidup, utange akeh, gitu, akeh masalah, ibaratnya loro-loronen, ngoten niku ditinggal mati sedulur dan sebagainya, keluarga dan sebagainya, tambah bangkrut sisan, dia berpaling dari agama nyatane, ini seporon-seporone malah tambah sengsara. Dan nek wong modele ngoten niku terus ra gelem salat, gak gelem sujud, ya wis khosirat dunya wal akhirat, rugi dunya, rugi
Ya aja mingring-mingring ya. Dadi ora ana urusane. Engko nek diprovokasi wong, Pak. Nyatane salat seprosore uripmu ya ora mapan-mapan, utang ya ora kesar-sore lah. Lah. Nek aku sudimen. Sampai nek diomongi ngono terus muni bianter a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya. Kowe ngakone ngarani aku setan. Lah ya setane ketok. Lah nek udu setan niku ora mungkin ngojo-ojo ngono kuwi, ya. Mulane setan kan jenis manusa nek jenis jin minal jinnati. Nah, salah dia wisu durinas minal jinnati. Dadi ngono sing ngono a'udzubillahi minasyaitonir rajim ya. Kesinggung ya ben. Lah tak jarak kok. Nggih. Niku syaratnya dadi robaniyin. Iki penting ya Pak nggih. Lah niki kula lanjutaken. Sik lanjut ya Pak. Wis kebengen. Dereng. Sitok kasih. Jadi terus ilmu usul sing ketiga niku wadarul akhirati fi maliki yaumiddin. Ilmu usul itu yang ketiga adalah membahas tentang hari akhir, akhirat. Niku ilmu usul. Jadi pertama membahas uluhiyah, nomor loro membahas sisi kenabian, nubuah nggih. Nubuah niku. Terus nomor telu membahas masalah darul akhirat. Niku ilmu usul. Mulane yang mungkin ya enten surga, enten neraka. Mulane pertama kali niku ciri khas orang beriman alladzina yu'minuna bil wabil akhiratihum yuqinun. Dia yakin dengan kampung